Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menawi enten sing tanglet, monggo lek enten sing tanglet napa tentang keimanan lek tasik dipikirkan, monggo lek jenengan kajeng tanglet. Insyaallah kula lek diparingi takdiripun dhateng Allah saged jawab, kula jawab. Napa? Mboten enten. Dipun sampean pirengaken mawon nggih menawi niki mangke ilmu makrifatullah nika kados-kadosipun panjenengan ngaos ten pundi-pundi panjenengan boten kiraaken ngalami tentang ilmu makrifatullah. Karena panjenengan kalian kula boten enten darahipun Rasulullah, boten enten makome waliyullah, boten gadahi derek-derek inggih menika ulama-ulama menika. Moga panjenengan kalian kula ngaos selama niki sampai nggadahi istri, sampai nggadahi putu, boten ngalami ingkang disuruh datang Allah. Krana enten sing nyengit-nyengitaken ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten Indonesia niki. Islam ten Indonesia niki tercemari oleh polusi, oleh kepentingan pribadi gen-gen jahiliyah, sehingga panjenengan dingotenaken niku wau lek ngaos. Tapi ten mriki alhamdulillahirabbil alamin panjenengan sisai umur kula kalih panjenengan monggo sing sak temenane keimanan ini sampai serahkan datang Allah dengan perilaku bacaan pun sampai ngertosi melalui Al-Quran mawon. Sesungguhnya kitab niku nggih pribadi pun kula boten penting kitab niku. Krana kula boten nggih niku wau boten mondok. Boten penting keadaanipun di hadapan Allah melalui alam kubur menika. Boten ditangletaken sampean apal kitab opo, sampean iso maca kitab gaenane sapa, mboten wonten. Sing wonten sampean niku mangke ditangleti napa kitab sampean sing namine Al-Qur'an menika. Nggih. Nek Al-Qur'an niku kalaminipun Allah. Mung saking niki ilmune disampaikan dengan bahasa kitab, ngoten nggih. Lek kitab Al-Qur'an niku pun jelas kalamipun Allah, kake Allah. Dan mriku enten ajaran-ajaran ingkang menuju makrifatullah. Atos-atos panjenengan selama niki ngaos mboten sampai ngerti sak benere Al-Qur'an niku nggih sing tertulis menika. Namun Allah nggadahi rahasia lintune Al-Qur'an ingkang berjalan niku nggih panjenengan niki. Doktrin kebodohan menika sing sampai saat niki sampean boten saged ngalami ilmu makrifatullah niku sampean buang. Sampean imani temenan sak temenane wingi-wingi menika maca selawat gur selawatan tok. Kados niku boten menyentuh ten lebete ati. Boten sak temenane menyentuh datang keimanan. Mulai saat niki panjenengan istiqomah sholawat temenan, tasbih menika, zikir niku kunci utama sedanten menika dadosipun panjenengan makrifatullah. Mending panjenengan sholawat lekat di diri Islam sekujur tubuh panjenengan lekat di dalam diri, maka Allah mangke maringi panjenengan ketemu datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gampang sampean niku maca selawat tok mawon sampean imani temenan, sampean istiqomah mangke datang Allah sampean diparingi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Bukti pun nggih sombong mawon riak mawon kula lek ancene niku di damel kriyaan, tapi kula mboten niki mung sekedar kula sampaiaken ilmune ingkang saged dipertemuaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Nggih meniku sholawat ingkang umum mangke panjenengan diparingi kiyambak dhateng Kanjeng Nabi. Sholawat ingkang khusus panjenengan dikepanggih Kanjeng Nabi nggih niku diparingi sholawat ingkang khusus dugi Rasulullah.
mudah niki nggih. Atos-atos panjenengan sholawat umum mawon riyin mangke panjenengan istiqomah lek ancene panjenengan dipertemuaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika angsal ilmu sholawat pribadi pun panjenengan. Lah niku nggih. Senajan Kanjeng Nabi mboten sanjang napa-napa. Sampeyan istiqomah enten griyane sampeyan ten ndukur sadadah. Mboten semerape yok napa, mboten kenali yok napa wonten sosok ten ngajenge panjenengan. Monggo sing kenal Rasulullah niku sanes telinga, sanes meripat niki, sanes mulut niki, sanes yang mengenal beliau adalah yang di dalam diri ini. Monggo mangke ingkang sing jawab nggih terlebete awak niki mulut nggih meneng meripat senajan sadar total kuping senajan mendengar niku mboten semerap krana mboten hidup di zaman beliau. Mangke wonten di dalam diri pun panjenengan beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka di dalam diri ini yang bisa menjawab salam beliau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lalu di dalam ini diterusan lagi sallu ala nabi mongko menika ilmune gini iki. Sallu ala nabi niku napa? Lah niku nggih. Boten ngertos sholawat. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko nggih kuncine enten mriku. Kepanggene Kanjeng Nabi nggih enten mriku. Lalu menjawab di dalam diri ini sallu ala nabi ngoten menika. Tapi nggih enten tipu dayaipun ingkang disyariataken dhateng Allah nggih makhluk-makhluk ingkang njerumusaken panjenengan. Tapi makhluk-makhluk sing namine jin, namine setan, namine iblis menika niku tasik manfaat krana diuji melalui mereka itu saged menungso niki dados walinipun Allah wahdatul wujud. Wahdatul wujud nggih walipun Allah menika. Gampang panjenengan monggo kalian kula mulai sakniki sak temenane sholawat sampai lekatkan di dalam diri. Ya napa lek melekatkan di dalam diri nggih sampai nedha kalian sholawat, sampai ningali TV kalian sholawat. Sampai napa mawon mususi napa mawon melalui sholawat meniku. Lah niku mangke ke Islam sekujur tubuhipun panjenengan terasah panjenengan salat pun nikmat saged ngrasakaken mboten salat Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pikirane ngomong. Tanggamu kalau ayo padha ngumpul ning ngarepe omah. Ayo padha rasan-rasan. Iku sampean ngadepten Allah, tapi pikirane sampean dijak ngoten lho nggih. Atas-atas panjenengan niku. Salate panjenengan nggih mung sekedar salat tok. Akhire nggih niku wau. Dikala tanggamu iso tuku ngene iso ngene kon sik gak duwe ayo. Wis gak usah sembayang golek donya ayo. Niku pikirane panjenengan piyambak. Nggih, pun nyalaken setan. Pun nyalaken nggih nika niku mung sekedar ujian. Sampeyan saged bertemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setan ingkang dimaksud Allah nika ingkang dirahasiaken. Nggih setan sing wujud manungsa sing kados kula niki. Jamaah kula kengken bayar, jamaah kengken kula beto tedo-tedoan sing yo napa. Lah niku atos-atos panjenengan. Dadose niki ilmune menika bersolawatlah dimanapun panjenengan. Mangke engkang ngatur solawatipun panjenengan lekat di dalam diri. Ilmune Islam sekujur tubuh niku Allah. Kula kalih panjenengan boten saged ngatur-ngatur Allah. Namung wonten tata cara dalane ingkang dados tiyang Islam sing sak benere sampai dados saksi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau wingi syahadat mung diwaca tok mboten kepanggih Rasulullah. Sedanten menika saged maca syahadat krana enten tulisane. Tapi panjenengan mangke dikepanggi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih menika ketemuipun panjenengan nggih Allah ingkang nakdiraken
ya napa raut wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mangke panjenengan kiambak ingkang saged nggih dados saksi termasuk perilaku ayatipun Allah ingkang disyariatkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.